asisten jenenge Dimas Tejo. Pasien. Ayo, pasien iki. Para pasien sampun ngantri. Menika wonten ingkang nyonyor lambene. Wonten ugi ingkang kadhasen sawak kebak. Aja kadhas. Sing rada apik sithik ngopo to? Menika wonten ingkang kerepotan babakan jodoh, ugi ingkang kering tengen menika kalah kathah masalah kalian mertuane. Mertuane wis pindah. Banget to. Biyen. Terus Mbak Atun menika gadah tombo syarat saringan ingkang badhe ngusadani para pasien kalih menika. Wandene carane pun badhe pun praktekaken dening asistenipun Mbak Atun. Bubar. Ora kok ganti lho. Bubar. Kuwi ora apa-apa carane Bunda Atun kok nyemprot-nyemprot. Kan iki asistene. Asisten. Pasien iki manut karo dukune kok ngenyeli. Yo ora apa-apa kok glebus. Oh iya. Kesempatan. Kok ambune beda to? Ora
Iki ya sembrono. Masa wong nek sungkem iki ora ngono kuwi. Maksudku kok ndase disesel-sesel. Nek contoh nek sungkem iki sungkem iki sing apik sing ngiringan wae. Terus Ibu Mimi Bu. Lu tegese iki Mimi iki mau gek kok nggo nambah. Ora oleh mung ngomake ngono kok. Bocah kacarita. Aku sojo cerita kok nyemprot sendiri. Nek awake nyemprot nyemprot. Oh. Agus. Nggih. Eh, ora to. Sojo cerak kono. Lah ngendi? Aku kok nyemprot nyemprot sendiri. Kota-kota model-modele. Ya, ikut berdoa nderek ndedonga. Moga-moga ling usadani tetulung pingantuk barokah. Niate tetulung padha-padha berkah nggih Mbak. Ikhlas tulus Gusti paring rezeki. Iki pancen berkah Gusti nggih. Ana rondo manggon marang omahku. Asik-asik yen roh aku kocak kacari.